Mreketarta pakar dening ilmu luhur. Pak Larno. Kang tumrap ning tanah Jawa. Agama ageme aji. Buka Bonang lagune 4 pilar. Dados Woi. Pilar iku beteng negara. Pancasila dasare negeri utama. Undang-undang dasar 45 Bhinneka Tunggal Ika dan Hana Dharma Mangroma. NKRI Nunata Agama Nanti Asa Santi Jiwa Patriot Sejati Rawe Rantas Malang Putar Lubis. untuk garis pengkhianat pasti habis. Os. Ya kon. Papilariku betenging negara. Pancasila dasare negeri utama. Undang-undang dasar 45 Bhinneka Tunggal Ika dan Hana Dharma Mangroma. NKRI Nunata Agama Nanti Asa Santi Jiwa Patriot Sejati Rawe Rantas Pak. Malang Putar Melukis untuk garis pengkhianat pasti habis. Yuk. Apa sebabnya tembang 4 pilar bangsa iki mesti tak kumandangake pendak-pendak aku pentas karepe piye mak. Biyen jaman Swargi Pak Taufik Kemas dadi ketua MPR RI kuwi duweni program sing jenenge program 4 pilar bangsa. 4 pilar bangsa iki apa? Siji Pancasila. Angka 2 Undang-Undang Dasar 45. Sing katelu Bhinneka Tunggal Ika genepe kaping 4 Negara Kesatuan Republik Indonesia. 4 pilar iki dadi cagaking negarane awake dhewe. Mula bebrayan wiwit saka Sabang teko Papua kudu ngerti lan paham apa to karepe 4 pilar bangsa kuwi. Ngopo Pancasila kok kudu dijaga, Mak? Pancasila kuwi lahir tanggal 1 Juni tahun 45. Sing ide Pancasila kuwi saka Swargi Bung Karno. Negara sak jagat iki ora ana nduk komplite kaya Indonesia. Negara sing duweni paham ketuhanan, kemanusiaan, persatuan, kebangsaan, musyawarah terus keadilan kuwi ya mung Indonesia. Mula aja nganti ana dasar negara liya sing tuwuh ana ing bumi Indonesia iki. Wis Pancasila ora perlu didiskusikan meneh. Ora perlu